ning sliramu kuwi sapa sajake aku wis mate pirsa jane lali apa ya mung reka nembe wingi sampean bralas aja dadi ati aku pancen lali Dek ning sliramu katon siji wingi katon lemu ning saiki katon ayu apa bener mas aja dadi ati Dek aku pancen lali Dek wong sliramu katon siji wingi katon lemu ning saiki katon ayu Iki para sutresna kita saking paguyuban seni jaranan campursari Sabda Wirama
Nggih, ingkang dipun pimpin dening Mas Diva mboten kasupen ngaturaken sugeng dalu, ngaturaken sugeng pepanggihan dumateng para sutresna Sesarengan jaranan campur sari sabdo.
nuwun gendho Angel. Sami-sami. Nggih, untuk keadilan. Nah, iki yo Pina, ngadeg gilirane. Ayo Pak sulingmu yo, Pak jajak Pak, piye sulingmu? Kang Allah budaya Sawan menyang kuda gede ngapunten jen iki suwi ora disahke aku kok rada lali cengkoke Suwi malah ning apane? komplese ora disah. Ora bisa. Malah ndak landep. Kaya lading. Malah ndak landep. Ya, Ora antep ora apa-apa. malih. Alon-alon watone kelakon, liak-liak sing penting pokoke kecandak. Jing. Selendang kuning kang swara kurang paramana ning wasesa ngungrong marang bendara apa lho kuwi Ketoke kok suwi ralatan ngene Pak Bagio to iki. Pijer ngincangake halis terus tresno sesi idaman
Sugeng Dalu niki bapa kula pepundhen kula Pak Tasik. Wih jan pangkling tenan lho. Ngapunten Pak Tasik nggih. Dilanjut Mbak Pina. Urip mono kutha gedhe Sabdo Wiromo goyang kanan goyang kiri. Oke, oke. Gilirane anak wedok Lia iki. Oh, rame nyinden tok kadang-kadang yo jaran barang iki. Monggo Mbak Lia. Nah, nggih, sitok kan Mas pas kingko. Nah, nggih. Ya Mbak Lia. Iki yo sing nyemek-nyemek rodokan iki. Nggih. Wilujeng dalu Pak Po. Nggih. Dangu mboten kepanggih jenengan. Nggih. Sakniki campur sarine wis bar. Oh, ngoten. Lah nggih, kula badhe ngertakne menika. Kowe timbang diretakne tak omongi dhisik ae. Nggih, pokoke jenengan sehat ngaten lho Pak. Amin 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 amin. Niki diucapkan wilujeng dalu Bapak Ibu ingkang sami rawuh, langsung merapat mawon nggih. Ampun kesupen tumbas jajan rumiyin. Menika acarane napa Pak Pur? Niki acarane Nyunat kebiakan. nih. Oh, tak Loh, kira nyunat kebiakan. nih. Kebiakane Oh. Sabdo Wiromo kuwi lho Mbak Lia. Oh, ngaten. Ning dhuwur. Tak kira nek nyunat nih Mas Diva. Iki termasuk pentas perdana ya Mas Diva ya. Pentas perdana iki ya. Oh nggih. Nah, mulane didongakne Mbak Lia. Muga-muga bar iki tanggapane laris. Amin. Terus awake dhewe bangga dijak. Nggih. Ngono. Ngono ya Mas ya. Betul. Korolape iki lho, korolape. Oh niki
niki. Nggih, Pak. Lah nggih, tasik tasik timur nggih, Pak Pur. Nggih niki Nggih. tasik bujangan. Oh, to, Pak. Dagangan. Bujang lah Pakmu. Oh, Wah, nggih. iya. Ndak meyakinkan ngono to Mas lek munggih lho. Wis karek pilih awakmu. Lek Mbak Lia kae gandengane tukang orjen aja dipilih. Lah, dijual terpisah nggih angsal lho Pak Pur. Loh, milih iki lho di antara dua, antara Angel karo Vina iki lho. Wis pilihan karek sapa sing cocok. Nah. Nggih. Menika diparingi tetembangan pripun Pak Pur? Monggo nyumanggane jenengan Mbak Lia. Oh, ngaten. Nggih. Iki mbok menawi wonten pamundutan Ah, menika. request Mbok menawi. Nggih. Saking Mbah Kakung wonten mandhap menika. Oh, monggo mawon. Nggih, jenengan derek mawon. Pak Oh, Wo nggih. Putra Wilis mboten request. Sambung Wanci Sambung Dalu. sambung Nggih. Wanci Dalu monggo. Niki diucapkan selamat malam untuk semua YouTuber ngoten nggih Pak YouTuber Pur. dari berbagai channel. Nggih. Putra Wilis Jaya. Ini live streaming apa rekod, Mas? Yo jelasnya mesti ana Live. sing live streaming Mbak Lia. Oh, sing live sing kono. Ah, Oh, sing kono. Mas Wisnu, Mas Momo. Nggih. Syukurnyang enek ya. Oh ya. Alhamdulillah. ngono lho. Mas yo udan yo tetep budal Pak Pur ya. Ya iki yo nyambut gawe yo padha Nggih. padha karo awake dhewe. Dhewe udan terus bakal budal. Lah nggih, diterjang pokoke. Nggih. Nggih. Monggo dimanggane jenengan. Sabdo Wiromo NR Audio. Nggih. Sing gedhe ngapuranmu mas pepucangmu sambuku mengaji dalu ngurpi dosarimu lawan garwamu Ngene lho Mbak Lia. Yoga lah yoga nom-noman ngene iki. Lah Demenku. semangat. Semangat wis Nggih. pokoke tenan nak yoga nom-noman iki wis ora. Alhamdulillah, tasik nem sedanten Pak Nggih, Pur. alhamdulillah generasi Nggih. penerus. Nggih. Nah, yo aku lek ning kene iki tuwek dhewe lho. Alah alah alhamdulillah. Kiwat tasik nggih. Alhamdulillah. Oh
Mendah boyo sampung wanci dalu menika sampun dipun pinangkani Pak Pur Nggih, nggih. mbak Saking nuwun. sinten menika? Pak Wo Putra Wilis Pak Jaya Wo Putra Channel. Wilis Ah, jan luar Mugi biasa. kangge damel jampi saya ngoten nggih Pak Nggih, Pur. ngoten Mbak Lia. Injih. Ini dipun aturi lenggah Inggih rumiyin matur sembah nuwun. kalian ngerantos sutradarane. Nggih, semindah malih kita saking paguyuban jaranan campur sari Sabdo Wiromo. Nggih, ngaturaken sugeng dalu, ngaturaken sugeng rawuh dhumateng para kajang sutrisna sedaya ingkang katemben kemawon rawuh wonten papan pagelaran mriki. Ngoten nggih, niku dalam rangka pentas perdana saking paguyuban jaranan campur sari Sabdo Wiromo ingkang dipun pimpin dening Mas Diva ngoten. Nggih. Kita saking Sabdo Wiromo nyuwun tampahing pangestu mugi-mugi sak samunipun pentas ing dalu menika paguyuban kita Sabdo Wiromo ing tembe minjingipun saged lestari widodo tetep jaya-jaya salaminyo. Amin Allahumma amin. Nggih, niku taksih kasengkuyung dening NR Audio Professional Sound System yang cukup menggelegar nggih ingkang nyengkuyung pagelaran jaranan campur sari Sabdo Wiromo. Ugi tidak lupa konco-konco YouTuber dari berbagai channel yang selalu hadir, yang selalu setia mendukung pagelaran di setiap event jaranan di Kota Tulungagung yang tercinta. Mas Diva pun siap nomor dereng. Oke, niki wonten sambutan saking nggih. Saderengipun pagelaran dipun aturaken menika langkung rumiyin menika wonten sambutan saking Bapak Kepala Desa. Nggih. Monggo Pak Lurah dipun aturi minggah yo Mas Srepekno Mas. Monggo dumateng Pak Lurah kalian Pak Camat dipun aturi minggah dhateng panggung.
Niki Pak Kasur napa Pak Lurah niki? Pun monggo nyuwakaken monggo. Nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah amma ba'du. Rahmatan termerah hayu mugi tansah tumedak tumanduk tumanjo tumanjem sagunging para tamu kagum semawana putri sedaya. Lepat pangapunten wonten ing dalu menika kula patadedang sinaraya kepareng juru paniti laksana wonten ing mriki lenggahan dalu menika. Panjenenganipun Bapak Pangarsa Desa Tugu nunggih panjenenganipun Bapak Parlan SAP wonten ing dalu menika kepareng nunggih mengeti nunggih menika ambal warsa taun enggal menika taun 2026 lan ugi kebiakan menuju pentas perdana saking Sabdo Wiromo pangarsa dening panjenenganipun Adimas Sabda Diva Erlangga. Ananging sadèrèngipun kula ngaturaken roncaning tata adicara wonten ing mriki lenggahan dalu punika sumangga sadèrèngipun kita sami ngunjukaken rasa puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa wonten ing mriki lenggahan dalu punika panjenengan sedaya dalasan kula tansah pinaringan kempal manunggal kanthi karaharjan tebih ing sambikala. Ingkang kekalih shalawat salam mugi tansah kunjuk katur dumateng junjungan panjenengan sedaya dalasan kula Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah panjenengan sedaya dalasan kula ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing tumapaing dinten yaumul hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang tansah kula hormati dumateng para sesepuh pini sepuh ingkang anggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi dumateng para pangambating praja satriyaning nagari pinangka pandam-pandaming para kawula dasih ingkang pantes kinurmatan. Nggih ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Bapak Camat Sendang, ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Pangarsa Desa Tugu, nggih panjenenganipun Bapak Parlan SAP, ingkang tansah kinurmatan dumateng panjenenganipun Dan Ramil ugi Kapolsek Sendang, ingkang tansah kinurmatan dumateng BPD, Bapak LPM, Bapak Ibu RT, anugi mboten katalompen dumateng kadang-kadang perangkat desa Tugu. Ewontene kula ing dalu punika pinangka juru paniti laksana ingkang sepisan mangke nggih pambuka, ingkang kekalih nggih sesorah. Sesorah ingkang angka sepisan nggih saking panjenenganipun Bapak Camat Sendang. Sesorah ingkang angka kalih saking panjenenganipun Bapak Pangarsa Desa Tugu utawi Kepala Desa Tugu. Ambok bilih ingkang angka 3 nggih mangke wonten 3 tumpeng lan ugi wonten pungkasanipun adicara nggih hastungkara donga utawi umbul donga. Dumateng para rawuh ingkang tansah kula hormati supados adicara wonten ing mriki kelenggahan dalu menika tansah rancak rahayu niskala nir ing sambikala. Monggo kita bika salangan kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Dunggap adicara salajengipun runing
nggih para sutresna saderengipun pagelaran kita aturaken monggo Abdo Wiromo. Kapiarsa swaranipun ler ombak ing samudra enjing pidaku murah tambur keri gama guru mongkon Rumi keprajiwan agate kapiarsa swaranipun ler ombak ing samudra ayo
Ayo lewat jalan. Ya, ya, ya.
yo oh ah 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 oh yo yo oh ah ah yo yo oh ah Ayo geng sugeng, goyangan geng, semangat, Sabdo Wiromo.
Yo, oh, ya, awas, ya, wah, oh, awas. Ayo le, oh, ya, awas, wah, oh, ayo maju, oh, ya, wah, awas, oi, lah dalah, ya, oh. Ayo le, oh, oh, yeah.